konsisten. Wong wedok niku gak konsisten. Misalkan wong wedok umur 20 tahun, Ya. ditekoki, kowe sok ben nek golek bojo milih sing piye? Lah jawabane, aku milih sing ganteng. Umur 20 tahun. Umpamane 20 ditambahi umur selawe. Selawe. Kowe nek golek wong wedok iki umur selawe Golek pamane, Bang. Wong lanang. Kowe wong wedok, kowe nek golek bojo milih sing ndi? Aku golek bojo milih sing mapan. Oh iya. Umur selawe. Sing 20 ganteng, sing selawe Mapan. mapan. 30. 30. Kowe nek golek bojo milih sing ndi? Aku milih sing sugih. 30. 40. Aku milih sing sukses. Umur 50 golek bojo milih sing ndi? Aku milih sing setia lho. Dewe-dewe. Lah wong lanang. Wong lanang golek bojo, kowe nek golek bojo milih sing apa? Ya sing ayu no. Sing ayu. Umur 20 ayu. Aku umur 30 golek bojo milih sing ayu. Sampean umur 40 golek bojo milih sing apa? Apa? Ndang. Aku kok nggih paten to, Su. Lah piye? Rendang ta? Iya, Aku iya. milih ayu, konsisten. Seperti sing ayu. Ayu ta? Ayu. Iya ta, kandhani. Ya, tapi lah kelaru lho Mas. Tadi nek wong wedok umur 40 mesti milih sing sukses. Sampean tapi kadang kala enak lho, sing umur 20. Nah. Aku milih sing tuwek ae ngono. Lah tuwek kan tapi sukses. Sukses, yang penting kan Oke. sukses, Bos. Berarti milih sing ayu. Sing ayu berarti. Pamane Mbak Elis kan wonge ayu. Cantik lah ndak-ndak. Cantik. Sampean Sampean milih sukses ndi? napa mboten? Sukses napa mboten? Heh? Sukses napa mboten? Sukses. Wah, berarti sukses. Iya. Loh, piye to le maksudmu iki le? Aku takok sing paling ayu kene iki sapa? Nggih. Sing ayu kan Mbak Elis ayu napa mboten? Mbak Elis ayu ta? Berarti pilihannya sampean. Piye? Kalangan umum ki ya wis menyatakan. Menyatakan, nggih. Awake dhewe milih karo seseorang Beneran. ora bentuk dari postur tubuh dan Tubuhnya. rupa. Ah. Loh, ngene iki aku mengatakan sindianku ora mung Mbak Elis. Iwang. Enggak lah. Ayu. Ya lumayan. Ya nutup-nutupi tok ngono. Ya iki ayu, Lah iki iya. ayu. Lho aku masuk ndek iki 5, tetep pilih iki seger kok. Dhewe. Tetep aku ya cara aku ya tetep ngono. Nek saiki tak pilih Mas. Loh, awakmu sik to. Kowe milih Mbak Elis kena. Ning lek aku papadane milih Iwang. Kowe ya aja nyalane wong aku kesenengan ki dhewe-dhewe. Lah sampean sinten sing nyalane? Sampai Sampean nyalane awakmu. Wong awakmu ora bener kok. Salahne nyapa? nyapa lo nyalane apa aku gurumu apa piye? Aku ora apa-apa, aku dagelan kok omongan. Lek pilihanmu Mbak Elis. Lah nek sampean milih wong wedok ayu mamane niku didelok saka napane. Apane? Sampean? Wong wedok ayu didelok iki. saka napane. Milih saka napane. Wajahe napa napane? Wajahe sampean napane? Ya keseluruhan no. Terutama napa? Wajah. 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 Salah. Kleru. Nek aku ndelok wong wedok niku tak delok saka bokonge. Bener lho, kok iso bokong Dik? Lah sampean wajah to sing mbok pilih? Wajah diwalik apa? Gelungan. Gelungan. Lah, bokong diwalik. Asik.